Kriping sawah. Ya kriping sawi Pik. Yoro ring pasar kutha Banyuwangan. Galene Yoro ring pasar kutha Banyuwangan. Bismillah wong mulai matun pantunyane mare Banyuwangan sing sekolah liko mesti getun yo getun rene dina Dadi kadung sing sekolah getun mari. mesti getun wong iku. Dadi lare saiki iki aja kuwatir. Ana program sekolah rakyat yang dikomando oleh Bapak Menteri Sosial. Banyuwangi iki ya ana le Ono. Arane sekolah yang biayar. Arane Tapi arane Jajah Abuh paling Jajah bu ngawur kowe. Jarga ampuh. Jarga ampuh. tanggung Jajah Abuh.